your hands. This is Pander Tambayong Remix. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalian materi bahasa Jawa. Kalian channel Raden Totos. Monggo ampun kesupen kangge like, share, and subscribe. Wonten ing mata pelajaran bahasa Jawa kelas 10 SMA, SMK, dan MA semester gasal. Wonten ing wekdal menika kita badhe membahas materi bab cerkak. Cerkak niku kepanjangannya yaiku cerita cekak, terus niki wujude bentuke sami kalian cerpen utawi cerita pendek wonten ing bahasa Indonesia. Monggo kita simak bareng-bareng. Pengertian cerkak yaiku cerita cekak utawi cerita kang nyeritakake sawijining tokoh ana ing sebagian kedadian ana ing urip kanthi tuntas utawa cerita kang rampung diwaca salungguhan. Dados cerita niku cerita cekak menika namung nyritakake satunggal tiang lan setunggal peristiwa. Boten sedaya kados novel nggih, menawi novel niku ket awal dumugi akhir kathah tokoe lan liya-liyane ceritane kompleks nggih. Cerita cekak niku dados sedayane niku boten dilebetaken. Iki wujude wonten kathah nggih. Lajeng unsur-unsur struktur cekak. Unsur-unsur cerita cekak utawi cerkak niku wonten abstrak, orientasi, komplikasi, evaluasi, resolusi, lan kode. Monggo dibuka wonten ing LKS niku wonten abstrak niku ringkesan saka cerkak. Niki wujude kados sinopsise utawi ringkesane. Kados nyritakna langsung intine napa. Lajeng orientasi menika bab kang wonten hubungane kalian suasana, papan, lan wektu. Niki bab kang nyeritakake latar utawi setting. Lajeng komplikasi. Menawi komplikasi niku rangkaian kedadian kang ana hubungane kalian sebab akibat. Menawi wonten ing cerita niku biasane wonten sebabe napa lan akibate napa. Iku mesti diceritakaken. Lajeng evaluasi, menawi evaluasi niku struktur konflik kang ngarah marang puncak utawi klimaks. Terus niki nyeritakake konflik-konflik sing mangke mujudaken klimaks. Lajeng resolusi, resolusi niku rampungane saka evaluasi terus mangke bar klimaks niku mangke langsung istilahnya napa nggih tamate napa akhir ceritane. Lajeng koda niku piwulang kang biasa dijupuk saking cerita. Iki wujude niku biasane mungkin wujud amanat. Terus sedaya cerita niku kedah wonten amanate, wonten isine. Wonten napa ingkang badhe dipun napa nggih critakaken niku manfaate napa sih saking mriku. Lajeng unsur-unsur pendapuke cerkak utawi unsur-unsur pembangun cerkak niku wonten unsur intrinsik lan wonten unsur ekstrinsik. Menawi unsur intrinsik niku pembangun dari dalam. Nggih. Ingkang nomor setunggal niku tema. Tema niku underaning prakara ing cerita. Underang niku maksudnya pusat. Terus pusat ceritane niku wujude masalah niku napa? Contone katresnan, sosial, sekolah lan sapanunggalane. Lajeng paraga yaiku wong kang maragani ing cerita. Dados niki tokoh-tokoh wonten ing cerita. Niku saged wujud watek, bleger, gagasan lan liya-liyane. Menawi dipun bagi utawi dipun perang niku paraga wonten 3. Dadi wonten paraga utama utawi protagonis, paraga mungsuh utawi antagonis lan paraga tambahan utawi tritagonis. Niku paraga nggih. Lajeng ingkang nomor 3 utawi C menika watak utawi penokohan. Watak saben paraga niku saged dipun pirsani tersirat maupun tersurat. Menawi tersirat niku biasanya wujudnya niku
pikirane, lajeng napa sing badhe dilakoni niku saged wujud tersurat niku biasanya langsung ketulis niku langsung watake napa niku langsung ditulis wonten saking penulise. Lajeng alur, menawi alur niku wonten 3. Dados alur niku mlakoni cerita utawi urut-urutaning cerita. Alur niku wonten 3, wonten maju utawi progresif, lajeng mundur utawi regresif, lan campuran. Menawi cerkak niku biasanya menawi mboten maju nggih mundur namung kalih niku jarang sing ngangge alur campuran nggih kecuali novel. Lajeng latar utawi setting niku papan panggonan kedadiane cerita utawi papan lan wektu dumadine cerita. Umpamane contone zaman perang, kahanan desa, wektu lan liya-liyane niku saged dipun pirsani utawi dideleng wonten ing cerkak. Lajeng niku latar wonten 3, papan bangunan, wayah lan swasana. Lajeng sudut pandang, menawi sudut pandang niku kelungguhane pangripta ing sajaning cerita. Dadi wonten minangka wong pertama utawi minangka wong ketelu, tidak ada orang kedua ya. Lajeng gaya bahasa atau lelewaning basa yaiku bahasa kang digunakake pangripta ing sajroning cerita. Terus gaya bahasa niku saged dipun wastani niku majas. Majas niku sing sering tinggi nggih majas personifikasi. Majas personifikasi niku menganggap barang mati dados barang urip. Lajeng wonten hiperbola sing melebih-lebihkan, lajeng wonten ironi, menyindir, wonten sarkasme, sindiran keras, lan liya-liyane monggo saged pelajari malih. Lajeng amanat sedaya cerita wonten ing pundi kemawon niku kedah wonten pesen sing badhe diaturake marang pembacane niku kedah wonten amanate. Lajeng unsur intrinsik rampung niku wonten unsur ekstrinsik. Menawi unsur ekstrinsik niku membangun saking Jawi dari luar, unsur membangun dari luar ada faktor agama, ekonomi, pendidikan, sosial, budaya niku hubungannya kalian penulise. Terus faktor-faktor niki ingkang mangke saged mempengaruhi penulis untuk menceritakan. Ciri-ciri utawi titikane cerita cerkak niku menawi dipun kempalaken niku ingkang nomor setunggal ceritane cekak jelas nggih. Kamine cerita cekak berarti pendek. Dudu cerita kang sebenere isi ceritane ora logis kaya urip tenanan. Dados biasane niku awujud cerita khayal utawi fiksi. Nanging nggih wonten sing saking cerita nyata. Lajeng perkara kang diceritakake mung siji. Terus niki ceritanya mboten kompleks, mboten kathah namung setunggal. Cacahe paraga ya mung sithik. Tokoh kang diceritakake orang nganti owah nasibe. Terus niki nyeritakna satu kejadian dalam hidup ya. Lajeng menawa ditulis mung antara 3 nganti 10 kaca utawi halaman. Ngandharake peristiwa kang teliti lan cethak uga prayoga lan penting. Terus namung bahas setunggal peristiwa tok. Mboten kathah-kathah niku titikane cerita cekak. Nggih mekaten materi awal kangge cerkak. Enjang kula tambahi utawi badhe dilanjutaken kalian latihan nggih enjang nunggu pengumuman nggih. Mekaten ampun kesupen subscribe lan nutup channel. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm